aku. Lah ya saya dadi kaya. Selo arang kuwi bolokku. Wis tobat wong wis tobat. Wong wis tobat. Wis. Waduh lah aku urung nek. Kuwi rumang sam. Mulane nang tobat to. Lho, ora aja sik. Aja sik. Wong ki ampre umure awet. Nah, umure awet. Kuwi nek dadi wong aja resik-resik nemen. Maksudnya gak tau adus. Ora. Gak tau klamben. Ora. Biasane gak resikan. Lho, ora ngono. Maksudnya kelakuan menungso ki aja resik-resik nemen. Ben aku diseneni Mbah Yai jadi ben gak masalah. Lah masalahnya? Pokoknya tak niati tak setrika kok iki. Contoh klambi. Contoh klambi. Klambi ki angger resik, wangi diteliko, kuwi mesti gampang ndang dinggo. Lah dalah. Lho, beda nek klambi kuwi kok ketok reget. Dipeme, dikek lemari ngono kadang ngingeti dik reget dinggo sesuk Iki berarti kaya sinden-sinden iki sing resik-resik iki. Oh ya ndang kanggo. Jar nganggo sapa kok karo Sing nganggo ya maksudnya ya cowoke. urung duwe bojo wae ya. Ya nek ruangane sing nganggo tak nggo apa piye? Ora oleh kok ya. Rumangsamu Ayo. iki sindene ya komplit. Komplit ya. Heeh. Wah, jan luar biasa. Iki mau ana perintah ora awake dhewe. Sapa? Kang Gareng iso nang kene iki diaturi dulurku lanang. Sapa? Kondur saking Surabaya saking senenge nguri-nguri budaya, desane wayangan pengen terus jaga kerukunan, jaga kebersamaan Mas Gunarso Kapure. Bener. Oh, Gunarso sing ndi to? Mulane diapalke. Ngarepe anu Kang Karim. Dhisik omahe kanggo wayangan Mbah Lurah Sepuh ning kono kuwi. Anake Yukatinem ke? Rumah samu ya. Dudu to? Ha ya kuwi. Oh, ya kuwi to. Ayo kene iki yo bombo. Dieling-eling. Bang aku ki ngeling-eling ngono. Duwe dulur. Didereki dedak wonten ing panggungan. Atur pambagi dumateng para tamu. Nggih, monggo. Serpek Mas, serpek Mas. Den. Monggo Mas Gunarso katuraken kawon ing panggungan. Ayo. Ah, piye? Genah ta? So Mas Gun. Piye? Aku tak medun sih. Lah nyapa? Lah iki pelatihku ini. Pelatihku. Tenar dikepruki karo rumah. Tahun 73 iki. Wah, rumangsamu. Kelahiran tahun 73. Dulure Balonggo Pangi oke. Panjenengan Panjenengan iki makarya datang Surabaya, mengembangkan ilmu, mengembangkan bisnis, akhirnya kono sukses. Tapi nek pendak desa ki duwe gawe, Kang Goni tetep hadir selalu ada. Oh, selalu menjadi pendukung. Heeh, wis ora ketan bagian napa tetep. Wilujeng dalu, Mas Dalu. Gareng. Gareng. Tomblok. Nggih Mas Gun sehat. Nggih, Mas Gareng. Niku Mas Gun wah jan tenan. Niku jane dapur garang nggih pun dangu wong niku nek teng daerah kidulan nggih sering tumpet kampung. Nggih. Nggih, nembe niki sing istimewa kula saged nderekne Abah Sisek. Nembe niki. So kapan dijok to? Niki. Abah kok abuh. Oh, anak buah lancang kae. Abah iki arep gak haji kaya. Abah. Nggih. Mas Monggo Gun. ngaturaken. Nggih. Mbok bilih badhe gadah atur punapa rendene jenengan niku termasuk donatur to ki? Tokoh. Oh, tokoh. Tokoh kepemudaan Balong Gobang. Donatur. Oh, tokoh. Lah sing donaturi kowe iki sapa rumangsamu? Anu, Nggih. ngeten Mas Gun nek jenengan paring nyuwun pirsa niki ken apa? Ken nyangoni Pak Gun. Karemu dhewe. Bendara niki ana dhewe. Lho, ngendikane Pak Gun. Yang penting sapa dan salam dulu semuanya Oh, dulu. nggih. Monggo, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu masyarakat Balong Gobang Ganting.